Eyang Bathari. Kula mboten ngraos, kula mboten gadah gegambaran menawi kula badhe dipun pisahkan kalian Pangeran Arjuna. Namung nyuwun pangapunten Eyang Bathari, kula babar pisan mboten purun pisah kalian Pangeran Arjuna. Sampun dados sumpahing batos kula pilaruk kula entengaken pejah kula. Menawi kula kedah pisah kalian Pangeran Arjuna. Tato Janaka ki mung satriya, ngerti ya? Janaka ki mung satriya. Dewa Sarani ki ratu. Derajate isih dhuwur Dewa Sarani, lah kok malah ngemoi. Kowe malah ngeboti satriya, kowe iki arep dipakani apa karo Janaka? Rekaos kula tindakaken menawi kula sesandingan kalian Pangeran Arjuna. Rekaos menapa tetep badhe kula lampahi jero menika sampun dados anteping manah kula. Dresanala kula wonten dawuh. Mesakno ya ngger Kakangmu Dewa Sarani ki wis kebacut gandrung karo kowe. Yen nganti ora kelakon apa kelakon lara edan Kangmasmu Dewa Sarani. Kowe gelem ya dadi bojone Dewa Sarani? Nyuwun pangapunten Eyang Bathari. Kepeksa kula mboten saged nglampahi. Kowe pilih Dewa Sarani apa Janaka? Kula tetep suwita dhateng Pangeran Arjuna. Kowe gelem ngadani Dewa Sarani apa ora? Nyuwun pangapunten mboten patobat. Kowe ngentengke Dewa Sarani. Kowe ora gelem dadi bojone Dewa Sarani. Kelaku tak pola dina iki. Patobat. Gelem dadi bojone Dewa Sarani apa? Kakang yo kaya apa? Yo. Tata kaya mangkono wis ilang watake widodari persasat kaya budining kewan. Pandya Bathari Durga nyempalani dhateng Bathari Dresna. Indra, kula wonten dawuh. Ulun perintah kelawan kita Indra. Kayangan Suralaya aja nganti diambah Janaka sak turun-turune. Lha ngesangi dawuh Rama Pukulun. Durga, wonten dawuh. Wektu dina iki Dresanala wis diboyong marang Tunggul Malaya. Nuwun inggih. Wis ora ana kang bisa mepalangi nggone Dewa Sarani bakal jejodewan kelawan Dresanala. Nuwun inggih pun kula ngaturaken genging panuwun dening Paduka Pukulun minangkani penyuwun kula misahaken Janaka kaliyan Dresanala. Ayo manjing napa pungkuran sawetara Durga. Weh. Wah, ana bayek iki. Ya, Kakang Temburu. Ana apa? Iki anak Dresanala. Oh, anak Dresanala. Iya. Rama Pukulun Bathara Guru paring dawuh yen to kayangan Suralaya aja nganti diambah Janaka sak cindhile abang. Mongko iki anak Janaka, mula prayogane piye? Prayogane pateni wae. Kowe sik ta. Kowe iki dewa apa jagal menungsa? Lah wong bayi abang urung duwe luput kok arep tok pateni. Kowe apa ora krungu, Paman Pukulun Bathara Guru paring dawuh apa? Rungokno gobokmu iki. Yen to Suralaya ki ora kena diambah Janaka sak cindhile abang. Ngerti? Iki ya klebu dadi cindhile Janaka. Mula rasa kesuwen pateni wae. Mengkono heeh. Mengko yen nganti dheweke urip gedhe malah bebayani kok. Yen aku rasa rujuk nek dipateni mesake. Mergo iki bayi wis duwe nyawa. Iki ya dadi titahe sing nyipta urip. Kowe iki dewa kok wani mateni wong sing tanpa dosa. Bayi iki dosane apa?
tinimbang tok pateni yo digawa mudhun ning ngarca padha wae. Diwenehke wong sing wis bebojoan ning durung duwe anak. Ngono. Diwenehke gen diopeni. Ngono. Engko nek diopeni tekan gedhe, ngerti bapake asline sapa? Goleki kaya cangkemmu wong plong-plongo. Kowe ora iso apa-apa. Ngerti ora? Senengane kok mersik-resik. Ya nenek aku ora sarujuk. Aku ora setuju nek dipateni. Pateni wae. Prayogane dipateni apa ora? Aja. Pateni. Aja. Pateni. Wah, kok malah saya abot rasaku. Ya wis, tinimbang kok mah dadi wisuna, pateni wae bayi. Ayo, ida-ida wae. Bayi kok ngene. Kosek eling mesake ora dosa kok do dipateni kuwi nemoni lakon apa dewa pekok kowe iki jan eling ora ngono kuwi carane hei mati kowe bayi mau ora iso apa-apa kok. Bareng dipolo saiki iso mbrangkang. Lah kuwi sangen kuwi. Kaya ngono kok maido panguasane sing gawe urip. Apa kowe iki sing gawe urip kok arep mateni wong sak penake dhewe. Lah nggugu kok lambene ya Madipati. Kowe iki ketoke rombongane ora menyatu rasamu karo aku kok. Aja nggugu omonge Madipati. Pateni wae, trocok gaman, tibani gaman mbok tadi. Hei! Hei! Ayo! Cepungi mbok tadi moe. Wah, dan ungguli kewan dewa-dewa iki. Bayi ajaib iki. Piye iki? Bayi ajaib. Syukur. Wong kok kemaki-kemakine ora jamak. Ayo, piye nek ngene iki? Oh, tak gepuki godhog, malah jenggelek, malah mlaku. Muni tuwak ngono iki. Waduh iki piye, Kakang? Yen nganti ora bisa nyingkir iki ora wurung bakal nampa duka saka Rama Pukulun Bathara Guru. Nek cemplungke kawah piye? Kuwi malah prayoga. Cemplungke kawah, cemplungke kawah wae. Genah modare iki kok. Wis ta, wis. Nyiksa sapenake dhewe. Dheweke iki wong dudu kewan. Sedeng kewan wae ora kena disiksa, merga kuwi ya duwe rasa. Kowe iki dadi dewa kok do kaya ngono kuwi piye polahe? Ora usah dirungokke. Ora usah dirungokke. Kuwi ora iso apa-apa kuwi. Ora ning apa-apa ya mung plong-plong. Andene nek ning apa gawean apa elek-elek. Wis ora usah kesuwen ayo cemplung cemplunge kawah wae iki. Wah, dan.
gendong. Yo. Dewa ado nyang endi ya? Indra Temburu kowe iki do ngopo kae? Bayi ora apa-apa kok dicempalani kok malah mlaku ngener kawah Candradimuka sajae arep nyiksa karo bayi iki. Coba aku tak nyedhaki kawah ngono kae. Ayo. Cemplonge kawah wae. Rasaku kok malah sangga runggi. Sangga runggi piye? Aku kok ora tega. Ora tega iki ora tega apa nyemplung karo merem. Ora kadi sawang nek ora tega karo merem. Iki bayi wis gedhe. Kuwi kok nek omonge saya cetha iso misu-misui wong lho. Mumpung urung pantek cethale omong. Siapa ini matane cek iki? Ora ono. Cemplongke wae. Wah, rasa. Wis ta cemplongke wae. Wah, wis. Sing gedhe pangaplak cemplongke kawah wae. Bah! Lah, halo. Lo, ayo. Bayi ini mutar. Rak tenan ta. Mesti dicemplungke kawah. Kok doleh tega karo bayi. Bayi rung duwe dosa kok disiksa. Aku tak nyuwun karo sing nyipta urip muga-muga para dewa do keweleh. Tansah marep pamoring sukma. Sinukmaya winahya ing ngadepi. Sinimpen talang ing kalbu pambukaning warana. Tarlen saking liyep layaping aluyuting topasating subana. Sumusuping arah sojati. Hanya pengguncung Kilurah Semar Badranaya. Tingkem netra kekalih ana swara tanerinungu. Ana rupa datan kadulu ingkang pinandeng amung pucuking grana. Anut geyongane kayun-kayun angayati parutama kaya mati jroning urip. Risang Semar Badranaya ngatas marang dewane Bathara Ismaya. Nyuwun marang kang gelar jagat. Muga bayi kang cinemplungake ana medyaning kawah ora lebur kepara dadi subur. Eling-eling titah ingkang wis katarima kang dadi kasutapane dasare dewa kang anyarira jarma. Bathara Ismaya dewa ingkang wenang reksa marang jejeking adil. Kasembadan sedyanira ketitik ana udan riwis-riwis angga darum. Ana nur kang sumlorot ana medyaning kawah. Dadak sakala ana wujudan bocah kang polatan ladak miyak ana tengahing kawah Candradimuka mesem Kilurah Semar Badranaya.
Wangune penyuwunku diudaneni karo sing nyipta urip. Bocah bagus. Aja kaget kowe bisa patemon karo aku. Kowe kuwi sapa? Aku iki Semar. Semar ki apa? Lho. Semar ki ya menungsa. Dadi yen kowe nyeluk nganggo jeneng Semar, aku mesti nyauri. Oh ngono? Iya. Yen ngono jenengmu Semar? Iya. Awit menungsa tumitah ana Madyapada kuwi kabeh duwe jeneng. Aku iki menungsa paudu Semar. Kowe menungsa. Jenengku sapa Semar? Kowe rung duwe jeneng. Aku kaya ana jeneng Semar. Nek jane kuwi dudu kewajibanku jenengke kowe. Ning gandeng kowe wis gedhe, mongko urung duwe jeneng kok mesake rasaku. Mula ya assalamualaikum salam. Kula nuwun karo sing kudune majipi jenengke kowe. Ora kok jeneng aku iki lancang ning gandeng nyawang kahananmu wis gedhe, mula kepeksa aku menehi jeneng karo kowe. Bocah bagus. Gandeng kowe iki gedhemu digodhog saka wisane geni utawa wisane geni, mula kowe tak jenengke Bambang Wisanggeni. Rumangsa enteng awakku Semar, rumangsa enteng ragaku. Yen ngono kowe kuat nganggo jeneng Wisanggeni. Semar, apa? Aku takon karo kowe Mar Semar. Aku njuk tulung ya njuk tulung. Mumpung kowe isih cilik, babar pisan kowe tak kandhani. Yen kowe kekandhan karo wong sing luwih tuwa, kowe kudu nganggo tembung mbah. Oh ngono? Ya, mula nek kowe nyeluk aku tambah ana mbah. Oh ya Semar mbah. Walik. Walik piye? Mbahe kuwi ning ngarep. Mbahe ning ngarep Semar. Ora kok mbahe ning ngarep. Mbah ngono wae. Mbah. Mbah ngono wae. Semar. Yen aku nesu iki bocah. Ya ora kok gregetke. Mbah, stop Semar. Mbah, stop Semar. Stope aja. Mbah, Semar ngono wae. Mbah, hop. Bar iki Semar. Semar. Lah. Mbah Semar, Mbah Semar, Mbah Semar. Nah. Mbah Semar. Lah, ngono. Wis dikulinake. Mbah Semar. Apa? Mbah Semar. Piye? Mbah Semar. Wis kok celuk-celuk iki ngopo? Kowe mau kandha jare menehi jeneng ki dudu kewajibanmu. Iya. Sing menehi jeneng dudu kewajibanmu. Ning kudune sing menehi jeneng kuwi bapakmu. Lah, bapakku sapa? Yen kowe tekon bapakmu aja tekon aku. Mara gage sawangan kae lho ana wong nglumpuk do nganggo jubah kae. Tekono bapakmu sapa? Yen dheweke ora ngerti tabok ana manut. Ana pawongan kok kemakine ora jamak. Kowe ana bayi ning ngarepe dewa kok tangane malang kerik. Ngaku aku iki sapa? Aku Bambang Wisanggeni, kowe sapa? Dong aku dhewe. Ulun Bathara Indra. Ulun Bathara Tembara.
Ulun Bathara Yamadipati. Wis anggeni. Apa? Wah, karo dewa kok ora basa. Bakal kuwalat iki. Kuwalat ki apa? Kowe kena welak ing dewa. Yen nganti kowe ora basa karo aku, kelakon kowe dadi kewan kowe. Endi? Iki lho, aku cek dadi wong. Kewan piye lho? Nah, iki urung tenanan kok. Iki mau ngandhake nek kowe wani karo dewa dadi kewan. Wis anggeni. Apa? Kowe rene arep apa? Aku takon karo dapurmu kuwi. Arep takon apa? Aku takon bapakku sapa? Oh, wong edan iki. Lah sapa wong kowe sing dadi anake ora mudeng kok tekan tanggane. Lah bapakmu ki sapa? Aku takon bapakku sapa, Ulun ora ngerti bapak kita iku sapa. Kowe dewa, ulun dewa. Kowe ngerti bapakku apa ora? Ulun ora ngerti. Wah, dewa kok goblok. Taboki wae iki. Wah! Wah! Selamat. Weh, ya. Hei. Arep. Hei. Ya. Dewa apa iki? Kaya ngene kok dewa. Waduh ya. Biar kowe. Wah, tungkaku tandalo iki kok. Oh, sembaring tak ono parek. Hei! Hei! Ha! Hop! Apa iki? Ya! Wah, Melayu we. Ya! Ya, kok biar. Wah. Hop. Ya. Wah, biar kowe. Hop. Ya. Hop, biar. Ya kira ini. Ya, nggak dilok kan. Nyalain. Nah. Weh, sana. Ya. Aduh. Aduh yang. Raiku isih. Ya isih nang kono. Ya isih ajek elek. Ora kuwi. Aduh yang. Iki bocah piye to iki? Karo dewa kok ora duwe kuwalat. Ora duwe rasa wedi. Didak-idak sirahku. Maya kuwi to. Aku mlayu lah kok mati cekel Yamadipati. Bocahe teko dithukke iki. Nya ngono ki. Walah sing idak-idake. Durung trimo aku mlayu candak meneh lung kene. Nya. Aku diwalek ki raine sisan ngono ki. Aku ya krungu dheke lambene muni ngono. Wah tujune aku iso lolos. Nandur ngunduh ya ta. Utang awak kok enting ora jamak. Nggo mlaku-mlaku kok penek men. Wah. Lho, kok ngendi? Raine kok bitu-bitu. Cangkemmu. Kowe slamet dhewe no kok. Kuwi Gusti sing nyipta urip kuwi nek arep melehke titahe ora kurang jalaran. Do eling-elingan kowe iki do tumindak apa? Ana bocah urung sepira umure kok karo dewa wani wae. Ngalah lambemu wae maju kana. Aku wis maju, ning kana moh karo aku kok. Aku wong resik kok, aku wong suci kok. Aku maju ngono dheweke, wah, aku ora arep nyempalane kowe, Mbah. Raimu ki bagus.
Wibawa mergo kowe wong jujur ngalih. Aku tak goleki dewa sing raine letek-letek kae. Ah, kuwi. Ayo! Bareng yo! Dewa ratus, dewa goblok. Ora ngerti idiah-idiah kowe. Ayo. Ya. Ah, iya ceken ora apa-apa aku. Ayo! Aja do mlayu. Markane metu dewa iki. Ayo. Aku ngaku semburi. Kowe aja dhewe kena. Ayo. Ora sedo ayo. Ndi? Ngetol dapure. Dewa goblok. Dewa ora ngerti apa-apa. Dewa makin ora jamak. Ayo, di tunggale. Anggepe apa? Halo. Sehat ale? Bocah kok jare. Bocah. Ayo, aku tekan bapakku sapa? Iki tunggaku iki lho. Buat biar. Ayo. Ayo. Lah. Mbah, apa? Kae do mlayu, Mbah. Kae arep kandha karo koordinatore. Ana, ya dewa ki ana ketuane. Jenenge Bathara Guru. Kudu piye, Mbah? Ayo dioyakno. Dioyak aja nganti mandeg tekan kene. Yen kowe kok ketemu karo Bathara Guru takono bapakmu sapa. Yen dhek ora ngerti tabono sisan manut. Oh, layak. Mula bocah kok wani karo dewa ki jebul sing nang mburine iki papi to. Wek. Mula kok dewa kok sirahe munggo keset wae. Jebul sing ning mburi iki papi Isma. Iya to, alah bapak. Layak ya, aku wis niteni. Sapa sing ditutke pukulane Ismaya? Ono mapan ana nggon sing bener. Selamat berjuang ya, Papi. Kagiat risang ngapireng Rinanggul dinambit gambit Terus hangerk naning bawono Ya si tukang walang hati Ya si tukang enesing tias Ya si tukang kudu garing Indro wonten dawuh Rama ana apa Indra kepareng matur menika wonten pawongan ingkang namipun Bambang Wisanggeni piyambakipun ngupadi sudarmanipun para Jawata ingkang boten nyumurupi sami dipun pala Rama Pukulun lho mangkono lho apa kita ora nrenggulangi lho sampun para Jawata sami kaseseryudanipun kalian lari menika oh iya Dewa Sarani wonten dawuh Rama Pukulun dewa kuwi dudu lan ora kulina perang kang mangkono mangsa bareng jeneng kita Dewa Sarani kepiye bisane nglungake bocah sing jeneng Wisanggeni lho kemarin nyuwun pamit sing ati-ati Dewa Sarani
Suta Pandhatata Nyati Wisaya Indriyaksasara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Pancabayu Wisian Pagulingan Lima Wisian Pagulingan Lima Yai Prabu Dewa Sarani heneng apa Kakang Kala Durgangsa heneng apa Yai mundi dawuh Rama Pukulun Bathara Guru pinanggenah nentremke swasana Suralaya saka pangamuing bocah sing aran Bambang Wisanggeni. Oh iya. Banjur prayogane kuwi mangsa bodho. Nggonmu bakal nyingkirake Wisanggeni syukur bagé dipateni babar pisan. Oh iya. Yen pancen mengkono bakal tak ketapke Wadyabala Tunggul Malaya. Tumenggung Prawira Sandi. Wonten dawuh mara enggal budhalna kabeh Wadyabala saka Tunggul Malaya. Kuwi gati nyekel pawongan sing jeneng Wisanggeni. Dateng sedika ngestaken dawuh para Wadyabala sampun samapta ing gati saweging diri kabidhalaken wanci-wanci mboten badhe tundha bima. Ya, malah tak sawang saka kene wis katon gilar-gilar laku ning Wadyabala. Kang mangkono ora enggal disengkake lakune Wadyabala sedika.
Kok ngawur wae. Iki dewa ta, Pak? Dudu. Oh, dudu ta? Dudu kok. Bocah marang naboki wae. Menika sinten Bu Kulun? Wah, dalan iki munyuk kuwi. Kethek iso omong kuwi. Regane pira kuwi? Kok kemaki men to cah kuwi. Gleleng lak kethak ndiasmu kok. Kusik do lerena aja kleru tampa. Anoman wonten dawuh Bu Kulun. Ya iki sing tak karepake. Oh, mangkaten iya. Kowe aja bingung, iki sedulurmu kabeh. Waduh, aku duwe sedulur kethek. Ha, Mbah? Iya. Jenengmu sapa, Kethek? Waduh, duduh. Ya sing sabar ya. Ya jenengku Anoman. Anoman? Iya. Wis sing ireng gesek wis kuwi. Aku Gatotkaca. Kuwi sing mripate plolak-plolok kuwi. Kowe sapa kowe? Aku Antarja. Sing mburi dhek. Mbah, apa kowe tekan-tekan apa kowe? Jotosan piye, he? Bayi wani karo wong gerang. Ora basa rumasamu ya apa? Lah kowe ora basa ngono dadak nyeneni aku. Sapa kowe? Lah kowe sapa? Aku wis anggeni. Kowe sapa? Aku Antasena. Dapure elek ya ben. Wah, kok biasmu. Kowe sik to sabar to. Kowe aja do kaget. Ya ngene iki watake sing jeneng Wisanggeni. Perkara lara-larae bocah iki kepiye ora perlu tak critakake wektu dina iki. Merga ngertenono yen to bocah iki pancen diancam arep dipateni. Sing mateni para dewa ning ora kelakon Bathara Guru golek sambatan. Sing disambat Ratu Tunggul Malaya ya anake lanang sing jeneng Dewa Serani. Dewa Serani dina iki mbudhake Wadyabala kon goleki bocah iki arep dipateni. Anoman wonten dawuh, kowe iki ya anak Bathara Guru. Kowe iki ya anak Bathara Guru. Lho, Kethek iku ya anak dewa. Iya. Jenenge sapa? Bathara Guru. Kuwi ketuane dewa? Iya. Wah, celuthak ya, Mbah. Geragas ya, Mbah. Dewa anak Kethek. Aja seru-seru. Kuwi dadi wadine dewa. Wis saiki Dewa Serani dijaluki tulung karo wong tuane.
Piye tanggung jawabmu aku njuk tulung. Belanono bocah iki, singkirno wadya tunggul Malaya. Nyun pamit. Kowe nek arep njaluk tulung iki nembung dhewe. Ora dadalak kongkonan. Lah kowe ngapa to? Kowe dhewe mari nulungi ora kowe dhewe ora? Wani karo wani wae ora wani. Iki do waris kok malah do gelut kuwi to. Sampeyan iki ora satekon bocah iki. Lah wong jene cangkeme waras ora nembung dhewe. Lah kok isuk tulung. Mas, kula nyuwun tulung ngono ki kok. Apa to jane? Sing makili aku. Pun mang mriko. Wah, kemakin ora jamak. Wani ore. Aku wani. Wis. Ora gelut sakar kowe sampeyan iku ndang mangkat mriko ora ndang budal-budal. Pun, ayo wis kowe saiki manut to aku. Kowe yen ora ana perintahku aja lanyu-lanyu. Manut, Mbah. Semanggang gro terus sumbar. Lendo bumi gonjeng Umaru dokong ingkang pati kengira ore kalanira ngene nangka makikian katon galakku melap wis nyoman nampak gisik manao cikro marang risang bayu iwi ana pawongan wah awake sisik marang aku kuwi sapa Antarja haranku balik Tumenggung Soca Permana. Soca Permana, ya. Kowe arep ngopo? Aku golek sing jeneng Bambang Wisanggeni. Ora sah golek sing ora ana. Antarja sing bakal ngladeni sing dadi kekarepanmu. Lho, kowe apane? Ora sanak, ora kadang mati melu kelangan. Janji ngrasani Wisanggeni mungsuhe Antarja. Wah, dudu karep katutke dosane. Matna sastra Jendramu wateken aji Japa mantramu. Tebuak dadamu mlesani kamu aja kodo sembur wisa iki dadi marganing pati. Sumangka angro sumbarang dadamu hoi kosyar hoi ba bos mati aku waduh wah hoi
Ai cegal. Ot ya oi. Ai. Hoi. Bagian. Wah. Ayo. Wah. Oh, canda. Hoi. Yo. Hey. Hey. Hoi. Bagian. Weh. Bah. Hoi. Ai. Ayo. Oh, wah. As. Hop. Ah. Ya. Hai. Api. Weh, mentelek parah. Hop. Ah. Ah. Hai. Bagian. Hai. Wah. Ah. Ya. Ah. Hai. Ah. Wah, yo. Dur. Medyan, soi, Antasena. Balik. Kumandang garba. Di, golek Wisanggeni. Ora usah golek sing ora ana. Ki, sedulure Hayana. Wah, sedulure. Ya. Has. Podyar, hai. Podyar, jambak. Mati iki. Iki jalukmu. Hilang wet. Lho, Medyan. Ambles bumi. Ya menungso apa welut kowe? Parah. Ayo, hop, Podyar. Yo, ketono, hop. Podyar, hop. Ah, iya, hai, mati aku. Iya, Podyar. Yo, hei. Mati tenan aku. Podyar. Iya, woi. Wow, Podyar. Wah, sapa iki? Gatotkaca. Balik. Jaya Pudenda. Ayo, ndi Wisanggeni? Ora usah golek sing ora ana. Hai. Wedyan wong-wong apa iki? Hei. Cemeglak suara. Wah, yo mati aku edan. Ayo, woi. Apa yo? Ayo. Waduh, minta sini. Yo, Edian lah. Edian. Wah. Hai. Edian. Iya. Ayo, woi. Edian, cari. Wah, Edian ah. Yo, Edian. Waduh, bagus yo. Mundur, ayo. Gulungen genderamu, bongkono gamanmu. Aja ngali-ngali panduluku. Hei, mungsuhmu maju arene. Sapa mbelani Wisanggeni? Atutke dosane.
Noh Prabu Mampus. Sirna medyaning palugon. Ayo. Hilang nyawu parek. Anoman malumpat sampun. Ki jalamu nyengkel kene. Nyo. Hop. Hey. Chandra Median ya yo Median hit hop yo Median iki ceklane angel hei yo ego yo hei hei oh hei yo wek median hei mundur menungso ora kena digawe becik sapa sing mbelani wis anggeni Bathara Guru mungsuhe
Anoman wonten dawuh. Ndaraku kabeh aja maju. Sing tak arep-arep wis metu saka kandange. Bathara Guru sing maju. Bathara Guru dudu mungsuhmu. Ning karepe ditandangi karo Wisanggeni. Oh, makaten iya. Kowe mengko ora ngerti dhewe sapa bocah iki. Wisanggeni, apa Mar? Mbah. Apa Mbah? Kae. Deloken kae ana dewa tangane kemerembiah. Kae jenenge Bathara Guru. Kuwi dadi ketuane dewa. Kowe nyedak takono bapakmu sapa? Yen dheweke ora ngerti tabokno. Manut. Ana pawongan sapa kang dadi aranmu? Aku Bambang Wisanggeni. Kowe Bathara Guru lho. Ngerti kelawan jaring ulun, ngerti wae wong cah pinter kok. Ana apa Wisanggeni? Aku takon karo kowe. Weng Sulana. Kita arep takon apa? Bapakku sapa? Lho. Lah kok aneh. Ing ngatas iki kita ngupadi wong atua kita kok takon kelawan jaring ulun. Ulun ora ngerti sapa sing dadi Sudarmamu kakung ya bapakmu. Kowe ngerti bapakku apa ora? Ulun ora ngerti. Wah, dewa kok lolak-lolok goblok ora jamak. Ora patut dadi dewa taboki wae. Wah. Padha yo. Dewa apa? Wes dewa kok goblok iki kaya ngene. Ya, iki tung aku tak ono. Padha yo. Wah, alah dalah. Wisanggeni kowe wani karo dewa. Ulun iki tetuanggane para dewa. Kuwalat karo Bathara Guru, tak sabda dadi celeng. Endi celenge? Heh? Lho. Ayo, kowe arep nyabak aku dadi apa? Oh, iya titenono. Tak sabda dadi asu ajak. Endi asune? Walah ta, kuwi dewa ora mandi. Kowe dewa ora mandi dadak ngaku dadi dewa ki apa? Ora patut disembah, patute tungkak raine iki. Wah. Ya. Ya, cundha manik ta ono. Berhenti. Ya. Aja kowe mbacut. Kowe gamane Bathara Guru. Kowe kok trunyak-trunyuk yaene metu sing ngakon sapa? Kowe yaene tekan kene. Kowe golek sapa? Kowe arep tumama ning bocah iki ya. Semar sing ning arepe. Ayo rasakno. Yen bocah iki bener ya ta, kowe arep temomo. Oh, bosok nyenyepmu. Ayo. Kowe pilih bosok nyenyepmu apa pilih balik? Perintah Ismaya, kembali. Ojo, naik. Ayo. Ayo, biar. Ayo, musuhmu tuwek do tuwek we. Ayo, kek. Aduh, kakek aku njuk ngapur. Ngapura apa? Aku njuk ngapur. Ayo. Tuwek do tuwek sing mati kowe apa aku? Kowe dadi dewa kok polahmu kaya ngono sing kon sapa? Kowe dadi dewa, kowe ketuane dewa lho. Lah wong salah tingkahmu ki ditonton kawula cilik sing ana ngisor kok ting blasur. Kowe wani misahke wong omah-omah ki jane wenangmu iki apa? Yen kowe ora mertobat lan njaluk ngampura karo bocah kae, oh Suralaya tak ora arek. Kakang.
Kakang Semar aku njaluk pangapura ya Kakang. Ya. Wis anggene aku njuk ngapura. Taboki. Oh sik. Wis njuk ngapura kok taboki. Oh, ngapura. Iya. Yen ana wong njaluk ngapura, kowe wajib ngapurani. Ya. Tak ngapura kowe Guru. Waduh. Ulun ki dewa lho. Ah dewa nek mulai kaya ngono sarep ngejeni ya sapa? Kakang Semar. Iya, ulun ndodho ngreh keluputan ulun. Kayangan geger iki awit saka panjenengan ulun sing wis kelangan kawaskitan. Hah, gene ngerti. Andine kok kowe isih nekat. Kowe nek wis ditangisi karo Durga kok wis gogloh, Jare emoh. Jare semoh petuk. Lah kok ora gelem ketemu kok ndelok rekaman. Kowe pengen nyawang pekewo ya. Marani wonge isin. Ora. Ngono kok jare klewo-klewo. Nek semoh kuwi emoh tenan. Ora kakek. Ha ngono. Ora gelem kok ndelok fotone wae. Isin kangen. Ora. Ora kakang wis lah ngono. Wong kok senengane kenyih. Ayo. Yen kowe isih manut Durga mawut Suralaya. Iya Kakang ulun ndodho reh keluputan ulun. Saiki kanggo nebus dosamu, aku njaluk tulung Dresanala tekano kene. Oh iya njaluk pamit. Arep ndi? Goleki Dresanala. Kowe iki jane dewa apa gendho? Lah wong dewa ki matek ajewe iso tekan kene dadak lunga iki sing kon sapa? Aku njaluk tulung Dresanala diputer giling tekan kene. Oh mangkono ya, tanpa kowe lunga saka nggon. Mbah, apa? Ana wedok ayu, Mbah. Wah, dalan ayune ora jamak. Ayu. Heeh. Wah, elok ya, Mbah. Ayu ya, Mbah. Iya, cantik kok ayu. Wah, dalan aku ditepungke Mbah kuwi sapa? Hus. Kok ditepungke piye? Bathari Dresanala. Wonten dawuh Yang Pukulun. Aku tak kandha karo kowe ya. Wektu dina iki Bathara Guru wis mertobat. Banjur kowe diputer giling tekan kene. Saiki kowe wis mapan ana kene wasaka cengkemane Dewa Sarani. Iki sing ana mburiku jenenge Bambang Wisanggeni. Iki anakmu. Iki mbokmu. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Anakku Wisanggeni. Oh iya Ibu. Sembahku katur ya Ibu. Ya Wisanggeni wis tak tampa. Nggih, iki anakmu Bathari Dresanala. Nalika kowe dipala karo Bathari Durga, kowe bengok bareng karo bengokmu nguwatke lairipun ning jabang bayi bocah iki. Dheweke njaluk jeneng karo aku tak wenehi tenger Bambang Wisanggeni. Oh nggih Bu kula nismaya. Ibu, bapak ana ngendi, Bu? Ngger Wisanggeni. Piye, Mbah? Yen kowe kepengin ketemu karo bapakmu ayo. Kowe melu aku tutno sak laku jantraku. Oh ngono ya. Inggih Bu Kulun kula mangsa borong lare menika supados pinanggih kalian sudarmanipun kakung. Ya, Bathari Dresanala. Wis kowe bali ning swarga dawana. Bathara Guru, ana apa Kakang Semar? Karya Basuki aku tak ngetutke Ndara Wisanggeni iki goleki bapake. Oh iya, muga kasembadan. Nggo Den, manut laku kula budal dinten menika, Den.
kedep tresna aku nyawang slendang biru ngagem kebaya ungu nyamping batik semih yuk Among yo ayo Mbak Fahmi ngambil selindange nano hanya janji selendang biru selendang biru hamung ngenaki hati nano nora tekan batin setiamu monggo ngadangu swara jira luhyak selendang biru monggo yo tatapana janjimu selendang biru Sabang di barat, Merauke di timur, masuk wilayah Indonesia. Aman dan tentram, sejahtera damai, itulah maksud Indonesia. Sadarlah, sadarlah, aku ingin damai. Sadarlah, sadarlah, aku ingin damai. Irian barat, Irian barat wilayahku. Irian barat, Irian barat, Irian barat wilayahku. Aja nglukur kaya Sentulaya yen ngono kowe kebacut bodho. Aja nglukur kaya Sentulaya yen ngono kowe kebacut bodho. Lho Sentulaya